bengek ya ta. Yo bengek karepe ora karepe. Nggih wong yo jenenge susah. Aneka warna tetek bengek. Nah, niku dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Yo nek kono seneng kok penak muni aku seneng. Yo nek maksudnya aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. Leres. Lah yen ra gelem takon ora ngerti apa. Ya. Ya. Ah, Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata, Pak Ade tahu nggak? Gratis. Ya. Ayo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane gratis. Gratis basa Jawane yen satu kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Susah toh bahasa Jawa, ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis apa, Pak? Bahasa Jawanya. Nyoh. Oh iya. Iya. Tapi mau digawe kita tanpa bayar. Iya, bayar. Nyoh. Itu. Kalau aku ngapunten Bude kula mboten nggak ada arto. Nyoh. Jane rong kata ora nyoh tok. Nyoh. Nih. Ora nek karepe iki ora kok nyoh gratis ora ning gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambabane iki wanita istimewa. Istimewanya artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh sampai Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Oh, no karepe ada maunya kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salam kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong jero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Kowe mira kedong salam, kedong maju dalu. aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu Mas Gareng, aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sih. Ayo ngomong kowe ra cetha kok lembat. Aja nyepelekke, aja nyepelekke. Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok lembat. Orang tuh yang penting belajar, Pak De. Nah, bener belajar niku. Terus, belajar terus. Buktine sik, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Angel lho kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Kyai Sulawesi. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Monggo. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengang koro. Ye, elak lah. Iki suara flash disk iki. Wah. Apa ya ning menungso kok ning ndi apa menawa kene kok tajepane? Wis ta, rumakno sik ta. Lanjut. Akarono karena marti si Jos. Hebat. Seketek ya Pak De. Waduh, belajarnya. Ora sah omong bango wae. Omong marang bidrek. Sekedhik dadi seketek. Lanjut, yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang ben laras gawat. Yuk Mbak Elisa. Ayo. Wis ketok rambute ayo cepet. Apa rambute? Kaya wong lahir ki ae. Lanjut. Ayo sithik nek. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mbak Elisa, Bapak Ibu.
Yai Sulawesi lho. Atau melecet CTT. Melecet CTT. Meleset ora melecet. Meleset kok melecet. Ning anu Mbak Elisa, ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh, kok sakit kalah. Bojone Gareng. Daraya aku pamer. Maaf bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis hebat. Tur ora gelem dirungokke wong akeh ngene ora gelem ngenteni wong sepi. Oh, ada spesial soalnya. Jam nek nyuwara jam pira, Mas? Jam 12 bengi metu kok omah itu. Oh. Kok kaya ngerti ku ya apa? Itu ya Serigala. Serigala. Serigala, serigala. Ya aku ngerti aku. Sinukarta mreh Gretarta pakartine ngelmu penonton sakmene akeh sing tamatke gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Mbah Kakung? Kakung ngrungokke Elisa nembang. Ya. Ngemaske Mbah Kakung. Ayo no, beliau iki penikmat basa gending ayo. Lanjut. Ayo. Kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageme turi putih. Alhamdulillah. Iki ya Mbak, lagu ya penuh semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi iki apa? Karepe napa? Ayo ngembang turi no mesine. Dudu Lah nek turi nu karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Celeret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek wis dicemplungke nang nggon kuburan, kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip, apik apa elek. Yen apik surga, elek neraka. Kuwi kuwi ya mung kira-kira. ning yo ora Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe anu ngento-ento jlentrehke tembang turi-turi putih. Lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Tembungmu sithik ra enak.
Kok ora enak piye to? Kok tinggalan kowe karo Elisa, aku aneh ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Apa sak kowe ora mulih? ya mulene nek ya ora sak omah. Yo, dadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan saya. Iki perkara ditinggali kok malah. Ya ora iso ditinggali iki ninggal weling iki apa ngarep mati. Ya ora to. Wah, agar ngetokke spiritual kuwi jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Gare itu bahaya, Bang. Dene iki. Wis pisan iki wae sampeyan aja sak bahaya. Piye? Gorakat putuku begitu ae. Alhamdulillah ya wis nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, selamat Wis dadi Pak. mbah, selamat. Ah, nggih, alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro ah. Ah, wis ora kena polah-polah. Saya menep, saya menep. Aku kan apa? Saya menep, saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep nggih. Menep. Tak goleke kanca sijine. Ah, sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobel wong leket oleh omongan. Selamat malam, Doniken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat. Saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan. Sing penting jaga pita suara. Nggih. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahyu kae? Lha kok beda kene basane cetha iki pekotok-pekotok kok. Desono corone Gorotowototo gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mowocoro kok turu. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Elisa yang cantik jelita. Sehat ya. Yalah, enak Ya Cahyu, nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge. Selamat malam Mas Cah. Pian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampai pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasa dhewe. Salam. Apik. Rezeki iki dewe-dewe ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Iya. Enggak kelihatan. Oh, alah ora ketok. Niken iki saya gede kok picek ya. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemung jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Ha-ha. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Boten Pak De, mungkin yen jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malah. Tak wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. rambut putih uban. Obat. Rambut putih, kulit keriput,
bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampean iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok cukup. Padha. Piye kabare? Wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak D kan. Loh, jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Kok aku ya ora ngeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA to Pak D. Saiki kelas piro, Nduk Cahayu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok sik kok perkara sekolah belum lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Awak kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, arep gelar doktor, nduk niken kelas 3 SMA, aku dilokas kuliah. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripon? HVS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah wong ya ora apa wis kowe saiki sekolahmu ning di kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya to kowe iki? Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS Pak. kan biar ono IPA IPS sampe bengek saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. ya ora enak. Tenang kok. Ya wis kan. Dalah. Bakune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa niki. Nggih. Wis yo kasih dokter wi. Yo tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih, nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Junrien dibawani sik. Monggo. Ayo. Rungokke nikah wis suwe ra tau petuk aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon Mas. Oh, Asmarandana boleh. Nggih, monggo. Ayo apa suarane? Ya, Nduk. Aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." Naik pesawat. Wis to menengo. Sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kancanane
Apa artine? Membawa pantat keemas-emasan. Keempat. Kok iso pantat iki lho? Nyangking bokong. Bokor. Bokor kok bokong. Bokor kok bokong. Oh bokor toh. Krunguku bokong kok. Iya. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. kok panjang sekali. Kok dawa men wong. Aku anggere iso tak dawake kok. Iya. Sandan kelaman pangan No nano. yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima Hebat. Adik wedok elok tenan Mas Garing. Ayo Pripun? kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun nggih. Nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wah, budak. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam. beliau Pak Bupati itu Iya. sudah merestui. Dadi Merestui. nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene. Ini. Iya, gitu Nggih. maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang terpenting Pak Kades. Pak Kades. Nggih. Nggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, tak ngomong wae. Hari Nadir Pak sapa? Misti. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadir iki? Nggih. Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat, Amin. selamat wilujeng. Oh. Pak Ugi sehat selalu. Amin, amin, amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karep niki ben mau sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok omongnya ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titae. Nah, nggih. Ya, tinggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggapke dhisik. Maka, ya, Nduk. Nangis sajroning atiku melihku Yo. Ora apa seger kan?
Alhamdulillah. Nduk Niken. Salam. Rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Oke. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. Terus Puden. maleme ruatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh, nggih, nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrin wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh, ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Desa dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi presiden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Iki kaloro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunan Niken, tukunan. Tukunan Niken. Kuwi anu lho, apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, baru kuwi iso nresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa ke? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Witing apa? Tresen jeleren seko gulinten. Witing kulino jalaran saka Waiting kulino. tresno. Witing tresno jalaran saka kulino. Nah. Lho kok iso ten iki mau apa? Foto kepleset. Wong iki kan padha wedoke ra mudeng lho apa nek sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake caping gunung. Nah, Ayo badhe dibawa niki ambak napa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Ngomong nyeluk sak dibae barang. Standby. Standby siap. Oke. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya kemawon. Nggih, utamipun para kades-kades. Mas niki terus bareng dalu menika ugi mirsani. Aku ki mau kecile. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih. Aku lu ngerti, lu kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Naminipun. Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter baik saya dialami kades sudah memenuhi syarat itu. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ilmu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Karepe Kuwi karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. heeh. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus E, Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya, Rembuk tombok. saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken Ken nyanyi, ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Dri. Driki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Yo tambahin ra. Biasane ketabe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa?
Ya nek masih mesti wis duwe jenenge sedulur iki dulur tuwa. Ora duku ya sapa? Iya aku punya emas soe. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Wes rasa takon perlu. Ijeng-ijeng iki lho, Juri. Iya Alaso. Alaso. A. Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak, ayo. Oh, anak loro kok. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo, Mas Gareng yang tengah. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa ora matek kok. Anu. Iki bejo-bejane. Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Itu kan dinding. Ayo. Sampun. Wes kok. Oh wes ta. Sampun. Wes. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumpul kok. Iya, enggak mau mumpul. Ora omong. Ayo cah, mumpul cah. Iya. Yop. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng ngedai cahaya ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus depok tok, nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Halo. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. yen memajang mengkaro jenor kuning Buka jegleng. Yo. Iya. Ngopo nek Mbak Elisa dapat bonus juga ini. Matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Wis sajae bakul pasar wage ngono. Sinau ro bakul koyo. Laris manis. Manis tukang bobok. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nembang tok. Lah piye? Lah aku. Engko sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Ngopo Ayo wis ben mumpung pedhot cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Elisa lagi. Kae lho. Jambro wis ora patek ketok ya ini kok.
Wis tuwek tenan bae. Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap bidak nah. Pacitan serwi Ken, memang mangkat kau ke diri jam pira Nduk Cahyu? Niki mau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun, Apa, Pak De? Padha niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Patine jegleng, apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah terus derku ndi? Ya wis ngono, ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wis, Dang. Ayo. Ya kan, anu. Panas. Yo, parian sik, parian. Diselingi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sik. Yo, Mbak Fahmi. Anu Neno, yo mencongak, cek. Ayo. Menyang kolam, Menyang kolam. ngumbah bayem, Mbah Bayem. masyarakat Kedung Salam, Masyarakat Kedung Salam. tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu Neno. Tuku kloso, Buku kloso. neng pasar legi, Neng pasar legi. sedaya pramiarsa, Nggih. mugi kebak rezeki. Amin. Yo Dita. Anu Neno. Ono cireng, Ana cireng. diwadahi kerdus, Terus pati gareng, nggih. pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki to? Nek asline iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Nek kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya Kak? Neno. Tuku tongseng Tuku tongseng. ning Boyolali. Ning Boyolali. Pak De Gareng. Padi gareng. Ganteng sekali. Kaya. Tapi Ya. Ya. Ora iki jane si janmu ki peternak to. Ngopo to? Lah siji wedhus siji sapi. Ayo ben wong dek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sama kuwi. Ayo. Anu Neno. Ayo. Bapak siram, Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapak wis ben apa-apa. Nginjen bapak arep ngopo ya anu. banyune ances, Banyune ances. Terus warga Kedung Salam, warga Kedung Salam. mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances iki deres ya. Wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Anu Neno. Ayo. Pak Imam, Pak Imam. rayine Pak Amin. Baik Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu Saja. Aku ayu bae Petruk. Ayo. Sajake wis si janmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iya. Ora segenai si janmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki Getari. Anu Neno. Egen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya. ring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung Salam terus Bagya Mulya. Bagya Mulya. Amin. Iya. Angele. Ayo. Ayo, nduk niken. Mana Neno? Ya kan? Tuku kotang. Walah halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to, Bu? Kuwi parian ya, Dul. Kok sahabat umutane kene. Ya saya mikir kok. Nah sabar dulu, sabar share. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai
Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadahi. Kan kaya diadahi kresek tapi iku ora kresek. Oh iya iya, diadahi. Diadahi Apa ada apa? diadahi ada. Ada. Oh iya. Diadain ada. Tapi ada diadain Iya iya. Nah, terus Sing nonton wayang sinetron wayang. mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi panjang umur, sehat Amin. selalu. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Amin. Mugi-mugi kagem sedayanipun Amin. tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau sajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Anu nino, yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kandang kuwi kawan Bang. lho. Kuwi parikan yo. Awas. Ana sing jengat. Terus? Ketok dawa. Nggih. Nggih basa Bandungan. Karepe apa ben ora kleru? Kawat itu lho, kawat kawat. jengat, kawat jengat. Kawat yang jengat terus Sosok jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Nggih. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat kan. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele dinomor umum. Mari mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Lah iki apa ayu iki? Tandane ki apa? Yo aku mau duduke Kades Kedung Salam Misdi yo. Oh, masyarakat Kedung Salam Nggih. mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Ini kan nano, ya kan? Panas udan. Awas sebelah siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gareng guyu deui apa? Kok iso panas-panas didani iki lho. Nglegeno lho ya masuk Lah angin. ya panas terus udane teko, udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Diudani iki blundus. Iki udane Nah, teko terus berarti- iki diudani lho. Diudani terus mandi toh? Yuk, Panas. mau Pak Junedi. Padu Pak. Ya. Aling-aling. Nano. Muni lagi. Muni no. Oke. Ora piye. Oh, Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira ya gone iki ya gawa wegahan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der to. Ya. Mon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa, misoa. Maka. Misoba Kita saling ulang. Nah, iya Mbak Elisa, 12 langgam, bukti kersih. Ya Mbak Niken.
Monggo, yuk. Sing nembang ringkang sik, sing joget Mbak Elisa. Balik Mbak Elisa sing nembang, sing joget ringkang geni. Berdua nembang sing joget Magareng. Enak nan. Ye, suarane elok-elok to. Betul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Kok nesuwi ngopo? Wong atine dar diblok lho. Niki nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Dek. Nana. Ya. Ya. Syukur. Piye ta? Piye apa? Sik ta. Ngopo kok nesuwi ngopo? Kita sing ketemu sing ajen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman ber sing nembang sing joget niken delok iki lho. Niken iki delok iki lho. Iya, delok. Lihat ini. Ayo, monggo. Dek jaman berkelingan. Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa geti. Delok iki lho. Ayo. Oh, jenglengane pas, mau tak tambahi 100. Oh no, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 di. Wong kok. Ya, coba. Oh, disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba yo. Coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske, ayo. Saya nak yang sing disomongi pahala gede. Ayo. Dek jangan pas tenang iki. Ya sentek dite pas wis. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Bawa Apa? Jaluk bagian 50 dek. Duit ra ono. Bendung ae ono. Kok emosi. Aku ki anggar lanang siji. anggar emosi. Tangane blonjo terus. Aku anggar emosi yo sapa-sapa tak rangkul.
Nggih, Mbak niki kan Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa? Semarang kondang panase kene iku kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Mas Gareng. Layange diwaca. Adil niku Pak De. Nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Jumedi, mbok becak golek dalan sing boten buta anggur. Wacine duit wedoan wacine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, ya diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Niki. Nggih, diatur nggih. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih. Mula sareng nampa nawala kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten menawi wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadakan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wong. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngemati karo joget yo iso kok yo. Ngemati karo joget. Wong cair kowe wong kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing joget wong cair. Ijek 100 iki lho. Ado bedito Pak Andikan. Iya cek 100. Awas kowe nganti bejane. Gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel di 100 urung? Urung. Nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Kok tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pahit. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karo aku si Jogoro dika kang Mas Bayu saripit karo aku prasetyaku ing sayati tapi janji aku wis bali Bapak tak kacau
Wes diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten ngojaraken lagi krungu iki lagine nggih. Dengan boten sunani bakal aku boten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa, engko nawala liyane tak aturke pantet songo sing ngger jagate. Bakane kabeh padha kecekele. Nggih. Leret sik. Lho ayo, ndak dadi malah ora apik dadine nganti belarung-belarung. Ayo. Langene dalan ora bangsa muntar